Lah wingi kok kepala motor iki kan? Iya, Dek. Njaluk kiriman nang tukang apa? Dek, jalanmu. Dek. Dek. Dek nih. Kan aku balik Mbak nih. Dek kok koyo Mas Slamet. Dek nih. Kuar jambu. Dek nih. Dek nih. Dek ini iki sapa? Dek nih. Dek ini iki sapa? Dek nih. Kowe selamat tau? Kowe selamat. Dek nih. Dek ini iki sapa? Dek nih. Malah guyu. Malah guyu. Lagi iki aku ngomong karo ngedan. Mas selamat duduk. Heeh. Mas selamat di edan. Langsung bani apa yo? Oh. Bani. Mbak, ada kan dari Mbak. Apa ora? Iki nang aku. Aku kan bening. Alam sak aku. Aku mau Mas Slamet. Ning ndi? Kalau kaki udah. Oh, saiki Mas Slamet ah. Kalau iki pernah temennya nih Mbak. Dek nih wae itu. Tono, Aku enggak kenal. iki sini. Dek nih. Mas Slamet ah. Siapa selamat mantanmu kayak lo, Mbak? Mbak, kok malah ngoceng gue tuh, Mbak? Aku enggak kenal lo. Selamat mantanmu sing ngerti kue nang luar negeri kae lo. Lah, ya Allah tenan iki lho. Iya kan lagi. Dek nih. Dia sampe kok iso koyo ngene. Dek nih. Ya Allah, Ro, jangan-jangan dia nengkleng. Iya. Wis diusir bojone. Ora mbok terima tau wingi. Ya kan aku ndek bojo. Iya. Dek nih. Terus iki piye? Wis bene lah. Ben ngalih ae kono. Dek nih. Mbak iki karma, Kok Mbak iki. telepon ke Pak Purnomo ben digawa. Dek nih. Tangguh HP aku. Iki karma dek Mbak nyakiti wong wedok dek. Paling ya, Ro ya. Karmane dek kuwi. Ora lho sing wedok kok ya koyo ngono. Semenjak semanang ora ndek dhuwit kok ya tega ngusir. Lah ora tau kerja Mbak wong wedok digelem to Mbak ngopeni wana tau kerja. Mbak. Kayak ono mangan, Mbak. Dia enggak bakal gelem, Ro. Wis ah ki Mbak delok Mbak dek ngono langsung ket mau gonyo iki. Dek nih wae. Aku dek kualat ya. Ya karmane wong lanang lah ngono ku jajal. Jane nek wis kena karma ngono ki melas, tapi lah piye dek lho 10 tahun lho ngentekne dhuwitku. 10 tahun, Mbak. Terus entek pirang puluh juta wae, Mbak. Wah, ya akeh lah. Tapi wis tak maafne sih nek dek koyo ngene, tapi lah piye dek koyo ngono kuwi kok piye marine kowe? Telepon ke RSJ, Mbak. Semangat mari. Ayo telepon ki. Oh, telepon. Nggo HP to? Enggak gowo. Ayo telepon aku bukin iki nek nggo HP ndang. Kok ndak salah minggat. Kacau. Asu. Kaget aku gak